Kowe kang bisa momong aku, kowe kang bisa momong anak-anakku Suman. Ih, endi kok? Aku iki ambak ya wong cilik. Moh, aku kon ngrasani warisan wong tuwa iki. Sak bisa-bisa wong ku ya mandiri dhewe. Kaya aku iki, aku kowe wong telu. Iya. Ayo. Kamu. Yo. Yo. Lah, lah. Yo. Waduh. Aduh, mati aku. Aduh. Mahabharata Wikrama Dharma. Anggantaraken pitutur luhur wedaring serat Mahabharata kawedhar kagantaraken dening Ki Ngabei, Pranata Gending lan ilustrasi Agil Wahyudani Rahmawati, editor Wirmana Setiabudi, pengarah acara Ibu Tuti Artno. Sugeng hamidhangetaken tuwin mriksani. Gala ulat kadit tatit abarong kang alus manis mawe sembah dogang adedeg mandara nangkung aku repan tos dadyot malaatku garwaku wong ayu Gandari rumangsa bejo kemayangan pun kakang bisa dhaup lawan sira wong ayu. Yunadyan aku iki pangeran negara Ngastina nanging dening dewa aku iki Uta Cacanetra. Wah. Tujune ngantasi wong Uta kaya aku kok iki ana sing gelemi to Gendari.
yen tak gerayang kulitmu alus kaya sutra binesut Yai. Rambutmu meles alus, gandamu sumerbak anggon darum. Gendari, muga-muga jeneng sira pantes dadi tepa tuladaning para putring negara Ngastina kene. Gendari, kula nuwun inggih Kanjeng Paran, semanten ugi kula ki rumaos bejo dipun dhaup dening Pangeran Negari Ngastina. Namung kemawon kalilana kula nutupi netra kula mawi cadar, Raden. Lho, kowe arep nganggo cadar? Kula nuwun inggih mekaten. Dadi mripatmu arep mbok tutupi nganggo cadar kuwi. Kula nuwun inggih. Lah ta. Gendari. Destun timen kowe gawe gelaning atiku diajeng. Aku iki pangeran kang tuwa dhewe ing negara Ngastina. Aku kang tuwa dhewe kang ing tembe pantes gumanti keprabon dadi ratu ning negara Ngastina. Nadyan aku Sekti Mandra guna prawira Jayeng Palugon digembleng dening Paman Resi Bisma. Aku bisa tanggising turiga lepasing warastra. Nadyan aku ora bisa nyawang. Aku ngregem dilebur sekethi. Endi mungsuh? Endi tembok kang atos tak gerayang bakal lebur dadi ndhek pengamun-amun mung wae. Aku iki tetep Caca Netra, tetep wuta wong ayu. Kamangka sing tak gegadang, sing tak domo-domo dulu ning atiku, Gendari. Sok kapan aku rabi bojo ki ku mau dadi mripatku. Lah kok kowe malah nganggo cadar ki terus piye to, Gendari? Kakang Mas, mekaten menika wujudipun wanita ingkang setya dhumateng kakuh. Boten benten-bentenaken kasampurnaning titah, jer titah menika namung sadreme nglampahi. Wonten ingkang sampurna, wonten ingkang kuciwa, menika namung sadreme ngunduh karma pala. Mbabaraken kersanipun dewa ingkang maha kawasa. Pramila gandeng kakung kula menika nandhang Caca Netra. Kula menika jering garwa netepi pati brata inggih netepi nutupi mripat kula mawi cadar, Kakang Mas. Gendari. Lanjut piye to, Yai? Nek pun Kakang Wiwuta kowe yo nganggo cadar lah yo ning omah rak yo jemumutan moh loro iki piye? Duh, Kakang Mas. Kakang Mas Destarastra. Sapa iki? Dereng ngapakan kula to? Kula Rayi Paduka KIP kula pun Sengkuni nggih pun Harya Suman. Oh iya, Suman. Adika wong bagus, kowe wis keraya-raya nderekke Mbak Yumu boyong negara Ngastina. Mapan ing kasatriyan Gajah Hoya kaya mangkene ya Yai. Inggih. Menika mboten dados sabab tumraping kula. Sebab awit saking nelangsaning manah kula. Dene Mbak Yu kula menika sekar kedaton, Mbak Yu kula menika kembanging para wanita ing jagat raya bangsa Arya. Pandene winengku dening kakung ingkang kuciwa inggih menika nandhang Caca Netra nang sampun kuwatos Kakang Mas. Aja kuwatir piye. Aja kuwatir piye Suman, sampun kuwatos. Paduka Caca Netra Praduka tuna mripat Mbak Yu kula inggih mawi cadar mangke. Kula ingkang badhe ngentosi Kakang Mas. Kula ingkang dados netra Paduka, kula ingkang dados tangan Paduka, lan kula ingkang dados suku Paduka. Menapa malih menawi Paduka kalian Kakang Mbok Gendari sampun peputra, sampun watos.
kula gadhang kathah putra paduka kaliyan Kakang Mbok Gendari. Mangke putra paduka menika ingkang dados suku netra saha asta paduka kangge ngregem negari Ngastina lan ngregem menapa kemawon ingkang panjenengan kersakaken Kakang Mas. Alah dalah. Iya. Suman kowe pancen adikku tenan. Gendari wonten dawuh Kakang Mas, aku cocok karo caping adi. Saka pangrasaku, Pangeran Ngastina kang cacah 3. Keturunane para sawargi Kanjeng Rama, Wicitrawirya, lantaran wong tuwaku Resi Wyasa. Aku kang tinumpu mbarep kowe sak trepe lamun Destarastra kang ngregem kraton negara Ngastina, aku kang bakal dening noteng negara Ngastina. Kowe dadi prameswarine Gendari lan kowe Suman, kula wonten dawuh Kakang Mas. Trep lamuning tembe aku dadi ratu. Yen aku wis dadi ratu, kowe kang dadi rakyan Mapatih, kowe kang dadi patihe Suman. Kowe kang bisa merangkani aku, kowe kang bisa momong aku, kowe kang bisa momong anak-anakku Suman. Ih, ndika. Sendika Kakang Mas. Walah dalah. Ngastina dening ngregemaning Destarastra. Ngastina dening ngregemane Destarastra. Duka amarwata duka sang Destarastra rumangsa anggregem negri Ngastina alon anging gawe gapura paduraksa ing negri Ngastina. Saksana denya mangke gancanging carita lalu diwasaning kandha dening prameswari sepuh Kanjeng Ratu Setyawati ingkang nyata dados panguwasa agung payung agung songso agung negari Ngastina sampun keparengan uding bilih ingkang nggantosi keprabaning Prabu Wicitrawirya boten wonten malih putra panengah Raden Pandhu Dewanata. Raden Pandhu Dewanata ingkang tinuding dumeneng noteng negari Ngastina. Dasar bagus warnaning tan kuciwa. Dedeg pideksa Gwaya Teja ruruh jatmika pasmone. Dasar kasinungan kasekten kang jagat tanpa timbang. Lebda tangising turiga lepasing warastra nyang olah bada mumpuni widya astra margayeng yuda nuju Harisama Kanjeng Ratu Setyawati. Hamisuda Raden Pandhu anyirami ingkang wayah sarana Sindhu Nirmala. Tegesipun Raden Pandhu dipundhus sarana tirta susu kacampur hermawar. Tegesipun kembang setaman dados sarana lamun Sang Pandhu kawisuda jumeneng nata ing nagari Ngastina dadi juluk Prabu Pandhu Dewanata. Ya Prabu Pandhu Dewayana
gelaring Sri Naranata Sinogya Habiseka Si Kabagya jumeneng Ratu Agung ing negari Ngastina bawahi para kadipaten bawahi para reh-rehan negari Ngastina dene minangka marangkaning praja dening Kanjeng Ratu Setyawati ingkang sampun dipun sarujuki dening Sang Agung Bisma Pangeran ingkang angka 3 inggih Raden Widura Raden Yama Widura ingkang kondhang kawicaksananipun pinter mumpuni saliring sastra nagari Ngastina persasat kaya nggayuh jaman Kentana kaya sinipi semedhot katoneng ati kerot-kerot kanang waca icep nyomang wolok sokro pisaning driya panas kang dodaya kembang ora wari waduh Gendari piyuh lakon kok kaya mengkene wis tak gonta-gonta destarastra kang jumeneng rating negara Ngastina jebul malah si Pandhu kang dijumenengake ratu Gendari mongko wit bocah nadyan aku Cata Netra digladi digembleng paman Bisma ngendikane aku digadang dadi ratu jebule pengendikaning para sepuh iku mau nagur ora nyata ngapusi karo Dhestharastra aku ora dadekke ratu para sepuh radil Eyang Putri ora adil Eyang Putri Setyawati ora Gendari dewa pundenku ora adil dewa geger mapulengan kai sining praja nagari Ngastina ya sang surya tumurun angobong saiki nipun lae lakon kok kaya ngene to truk rene to kowe iki aja ngicek wae tengah tengwim mripat iki nganti kok malah mbok coba kowe wong tuwa kok senengane ora iki lho ndarane dhewe ngamuk ya arep awake dhewe iki pamomong nek ndarane dhewe iki mau ngamuk lak ya mesake to ya ngamuk iki terus piye wong iki ya sing jenenge telung perkara menungso sing ora bisa ngawruhi ya cah iki siji tekaning kabegjan loro tibaning pasti telu tekaning jodoh sing ngawruhi mung Gusti Allah Subhanahu wa taala ora ono meneh jodoh iki mau arep mendina nyanding ora jodoh ya ora seneng najan mung petok ana dalan apa ana bis nek pancen jodoh ya kuwi dadi jodoh piyen jodoh ngono lho lebugo kewahyon dadi ratu iku mau dasare sing ngasta panguwasa iki mau Kanjeng Ratu Setyawati ratu sepuh pancen kuwi wis kebegjane Raden Pandhu Kodratullah sing dadi ratu negara Ngastina ki ya Ndara Pandhu kuwi ha iku kudune mase Ndara Dhestharastra iki mau ya legawa isin to isin wong para warisan iki ngisi-isine nek dirembug padha Pak Truk aku iki
ambak ya wong cilik moh aku kon ngrasani warisan wong tuwa iki sak bisa-bisa wong ku ya mandiri dhewe kaya aku iki aku kowe wong telu iya wis rumangsamu piye isin aku njaluk-njaluk wong tuwa wong urip kudu mandiri saka polahe dhewe ya toh ane kaya aku iki karierku saiki wis pendiri perguruan tinggi kowe kuwi pendiri perguruan iya pendiri perguruan tinggi UNS kuwi kowe sing aku sing ngedeke yo lah kowe apa rektor reng tuk dewan penyantun ya ora lah kok iso pendiri lah mbiyen sing nglepo pondasine iki sapa kira aku iki to oh kuli tukang batu to kowe lah iya nek ora nek kuline apa ya kampus iki berdiri kuwi saka betek-beteke anggonku pengen mandiri ora nyusahke wong tuwa padha karo aku no reng nek kowe piye aku ya mandiri tak rewangi dadi tukang urut kaya ngene waduh wah adikku saiki wis tukang urut krak ahli pijat iya refleksi le tuh ora tukang urut lah kowe iki kok nek kowe tukang urut kowe apa urung izin kowe iki lapak apa keliling ya keliling ta wong jenenge tukang urut ta lah kok kowe wingi diciduk polisi iki sebabe apa urung izin apa piye lho ora lah soalnya aku kecekel lah lho lah jare tukang urut urut apa lah urut ali-ali ning nggon driji kuwi lho oh iki dadi copet ngono ta copet kok ya tukang urut lah iya aku tukang urut padha wae niru kakangmu Petruk iki ya mandiri ora njaluk warisan ngono tak rewangi dadi Petruk kondang iki kowe dadi Petruk kondang iya Petruk kondang dalang kondang kuwi Petruk peneng karo Pak Mantep kondang aku no nek karo Seno Nugroho Slamete ya jek kondang Petruk aku lah aku kok ora tau ngerti kowe mayang lah kowe urung mudeng karepku maksudku Petruk kondang ora tau payu kondang Petruk sing wase iki wong aja seneng do rebutan warisan saru diperiksani wong akeh wah ya wis muga-muga lelakon iki bendang mandek tekan semene madangi jagat paneng kaputaing ubet maradat kang sumirat keneng soroting surya megolan gunung maju wadya pringgondani maju wadya mandara kok maju Mandoroko, ini baik, itu orang Madya. Loh, jadi sopo kok bagus timen. Satya Negara Ngastina Raden Pandhu Dewanata. Loh, kowe iki dudu wong negara Madras kok.
melu-melu nrambul perang salah gawe. Aku disolaya dening Paman Prabu Mandradipa nundung ngusir wong saka Pringgondane kang gawe rusuh. Wah! Parat ngemping lara genjah pati. Ayo. Ki para Danawa Pringgondane lakon gagrak timpamu. Walah dalah. Wah! Wah! Ah! Wah! Ah! Walah dalah. Wah! Wah! Aduh, mati. Ayo. Wong-wong Pringgondane padha maju. Lawane aku wedi kawan kowe. Ayo. Aduh, mati. Wong Pringgondane. Pandu melu-melu lakon iki aja wedi. Aku ora wedi. Lah iki piye kok? Sinuwun Pandhu kok pelu-pelu pekarane wong Pringgondane. Iki kala bendala iki. Ayo tandingono Prabu Pandhu. Ayo putra Pringgondane kala bendala iki. Iki bindeng apa jane pilek apa piye? Ora ya kok. Apa kali ya kene iki? Ayo. Nah, kamu. Yo. Wah, pengpengan iso mabur bakne. Ayo. Aja wedi, aku ora wedi karo Pandhu. Ayo. Loh. Loh. Mati ya. Walah dalah. Loh. Waduh. Waduh, mati aku Romo. Ingin pengayoman Romo. Prabu Trembaka tandingono saka Prabu Pandhu. Ayo, entekno kasugihanmu Trembaka. Lah kok kaya wesi dadane. Aduh, mati aku. Aduh. Ayo kula wae Trembaka. Aduh. Aduh, mati. Adikku diadikku Trembaka wis cukup semene wae Trembaka mesake kelawan kowe kang ora kuat nandingi kridaning Pandhu. Tetep kowe nungkul marang pun Kakang pirukunan kelawan Pandhu manunggal negara Ngastina Pringgondane lan Mandaraka ya Yayi. Oh, nuwun inggih kula ngestakaken dawuh Bapak Prabu. Para miyarsa, mekaten gancaring carita wayang. Pingabe sakanya nyuwun pamit mugi pepanggihan ing minggu ngajeng. Nuwun.